Ngoten lho. Turune wong melarat karo turune wong sugih niku lek padha ae to, padha mereme. Ya padha ra sadare. Apa lek turune wong sugih iki terus ngimpine apik. Lah wong melarat ngimpine ra penak. Ya mboten. Malah wong sugih iki kadang-kadang lek turu ngimpi melarat susah bare. Lah wong melarat lek turu ngimpi sugih seneng bare. Dadi wong turu niku impene iku wong sugih ora kok mesti penak, wong melarat ya ora mesti ora penak. Makanya teng mriki kula panjenengan sedaya wa ilaihin nusyur dan kepada Allah lah aku dibangkitkan. Maknane priyo tangi. Begitu tangi jengkerat, aku ki ditangekne krana kon ngibadah teng pangeran. Ora kok kon buka WhatsApp dhisik. Ora kok kon ngeling-eling perkara urusan donya dhisik mboten. Begitu ngutangi biar wa ilaihin nusyur nyapa donga niki kok panggah kudu diunekne kok sunnah diunekne mergo ben nuntun atine awake dhewe pertama tangi sing dieling-eling aja liya-liyane saliyane Gusti Allah. Pun juga ketika memulai tidur bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Bismika dengan namamu ya Allah ahya aku engkau hidupkan. Maknanya pripun kula jenengan lilirne. Wa bismika dan dengan asmamu ya Allah amut aku engkau matikan. Aku kau matikan. Maknanya diturokne. Lek wis tangi ngene ku au. Alhamdulillah Allah telah menghidupkanku setelah mematikanku dan kepadanya lah aku kembali. Maknanya ayo tangi iki kangge ngibadah nang Gusti Allah. Wa taqra'u inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Ada kesunahan lain ketika kita bangun tidur setelah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, yaitu membaca ayat inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Niki Quran surat Ali Imran ya. Nek teng mriki juga lengkap teng Beirut. Nggih, surat Ali Imran. Artinya pripun? Sesungguhnya di dalam penciptaan beberapa langit dan bumi dan pergantiannya malam dan siang itu adalah ada tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang mau berpikir atau mempunyai akal. Jadi tangi turu ki langsung eling-eling ya Allah alhamdulillah wis isuk neh. Ya Allah alhamdulillah dadi ngangen-ngangen aku ki ya ora menungso ya ora tau duwe ikhtiar gawe awan karo bengi karo pangeran tetep digulirkan terus digonta-ganti barawan bengi bar bengi awan umpama bengi terus ngono ndaneo piye goleki barang sing ilang sing lembut ya angel umbah-umbah bangga ketok bang ketika didelok basan garing bangga reget terus umpama bengi terus saya dhewe mimpanane turu terus ora tau tangi lah lek sing manten anyar ya penak bengi terus jadi supaya awake dhewe angen-angen inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Punya adalah tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang mempunyai akal ataupun mampu berpikir. Kisami ngene ku wae. Ijtihad masalah budal ra budal niku wae ya la ayatil liulil albab. Yo adalah pertanda bagi orang-orang yang mempunyai akal sempurna. Lek ra iso kek panggah ngodang adu wektu ngono kuwi. Kuwi padha karo wong-wong sing ora duwe akal sing sampurna lek ijtihad ngawur. Ngoten. Mangkane ketika teng grup nika kula rame-rame masalah anu niku kita itu ulil albab. Ketika kita berpikir masalah
Rasulullah dibegitukan. Heroik ya heroik lah. Neng aja sampai heroike sampai mempunyai angan-angan lek cetok wonge tak pateni. Niki sudah berbeda lagi. Heroik ya heroik. Rasulullah itu tidak sama sekali bertambah hina dengan dihina oleh orang-orang seperti itu. Ya lek wong ndek akal, lek wong ora ndek akal sing muni ngono kuwi berarti sing karo sing arep mateni kan ra enek bedane. Kita itu bukan orang-orang yang tidak mempunyai empati terhadap Rasulullah. Di kota itu kita mempunyai empati. Tapi ada waktunya lah. Enggak usah harus nanti takbir. Laulah pokoknya aku yo mbok yo dibedakne to karo wong Badui karo wong diakal. Lah wong Badui kan demen karo Rasulullah tok langsung mlebu swarga. Neng bagi orang-orang kaum-kaum yang mau mampu berpikir secara sehat, berpikir secara normal, dan berpikir hukum secara proporsional, maka perkara seperti hukum-hukum seperti itu tidak berlaku. Wong duweni akal dikon pertimbangan, pokoknya gobrak gabruk, pokoknya antem romo. Jadi berbeda lah. Karena kita juga sering melecehkan Rasulullah itu sering banyak. Orang genah renek hadisnya sunnah Rasul itu malam Jumat sunnah Rasul genah renek hadisnya dhewe biasa sunnah Rasul siarnya sunnah Rasul. Apakah ini tidak melecehkan risalah Rasulullah? Kalau memang tidak ada dalil yang otentik yang mengatakan seperti itu. Nah ini gila. Karena WD kok duduk hadis, ini hadis. Kufur niki hukumnya. Berarti ngenek-ngenek perkara sing sakjane ora enek. Niki teng Sulam Taufik. Lan mboten percados. Pun. Summa tashtaka wa tatawaddu wudu'an kamilan, kemudian bersiwakanlah dan berwudulah dengan wudu yang kamil. Wudu yang kamil itu bagaimana? Wudu yang kamil itu adalah wudu yang syarat rukune dan sunnah-sunnahe dilakoni kabeh. Mulai tahun krungu kanca kula tau ngomong bar ngebabne bab wudu kitab Yaqutun Nafis. Aku tak nglakoni jajan sepisan. Tibake beda rasane wudu sing komplit karo ora. Wudu sing komplit iki ya ora gampang batalan. Jadi ora gampang batal siji ping pindhone lek tinggi sinau ya tenanan. Tinggi salat ya penak khusyuk. Gara-gara bab ngebabne basuh kuping. Basuh kuping niku teng wudu niku ada yang ulama ndawone sunnahe di dalam wudu itu kuping siji niku jatahe 12 basuhan. Enten sing ndawone 9 basuhan. Basuhan pertama adalah basuhan di muka. Ketika membasuh wajah, kita disunahkan melibatkan telinga setelah wajah itu sudah sempurna. Ketika taslis maknanya, ketika kita 3 kalikan, maka 1 kali hanya dalam bab membasuh wajah ini saja kuping siji iki wis kena telung usapan. Terus yang kedua ketika kita membasuh sebagian kepala, kan itu sudah wajib. Itu juga kita disunahkan melibatkan 2 telinga ini untuk kena basuhan. Lek sirahe ping 3 berarti kupingnya ya melu ping 3. Niki wis 6. Yang ketiga, yaitu ketika mengusap telinga itu sendiri 3 kali, ngeten. Nang pas sunah nang kupingnya. Ketika kita basuh 3 kali, maka sudah 9 kali. Dan yang terakhir adalah
dengan telapak tangan yang dibasahi ngeten. Niki liidhari untuk menjelaskan bahwasanya kuping iki wis rata tenan olahe kena utawa ngeten. Ngeten wis saged. 1 kali wudu kuping tok lho komanan 12 basuhan. Nah, seger tenan. Nek melek tenanan. Tapi mboten dinilai napa israf. Oh, mboten. Israf itu adalah ketika tidak dalam konteks ada perkara yang disyariatkan. Ketika neng kono enek sunai, ya tetap niku dudu israf. Contohnya israf ngeten. Ketika cukupe wajahe dhewe niku rong tabok ngeten, maka di sini ketika kita langsung nyawuk nang gedhe luar, maka yang ini kontak ini israf karena apa lebih dari perkara yang dibutuhkan oleh wajah. Kan air niku ngeten nggih. Air itu sebenarnya ketika dua genggam tangan ini kita basuhkan, kita jalankan di wajah sekaligus di telinga, itu tidak akan habis. Konsep mustakmal juga tidak ada ketika air ini belum berpisah dari anggota wudhu, baik itu panjenengan dari bawah sini ataupun dari atas. Ketika tangan yang penuh air ini masih melekat di anggota basuhan, ini belum tergolong mustakmal, dan itu hanya pada perkara-perkara wajib. Ketika perkara sunnah tidak ada sama sekali mustakmalnya. Konteks israf niku ngoten niku. Dadi mok biyak. Dadi wayah iki wudu kuwi sak menten cukup nggih wajah, tapi kita menggunakan 1 jebor. Umpamane ternyata ra iso nyibuk. Nggih jebor, wajahe tok niku sak jebor. Padahal umpama dicawuk kene, nang jebor kuwi pirang-pirang cawukan. Wis taslis muncul. Niki konteks dari israf. Menggunakan air melebihi dari kebutuhan. Ngoten nggih. Pertanyaan bagus nih. Jadi apakah tidak bertabrakan dengan konsep israf? Tidak. Selama air yang kita gunakan juga tetap proporsional seperti kebutuhan apa yang akan kita basuh. Ngoten. Salah pun. Niku ten basuhan kuping mawon sak monten. Ngoten. Summa tusalliyah rak'ataini khafifataini summa tusalliyah ba'dahuma samana raka'atin tutawwiluhunna tusallima min kulli rak'ataini in syi'ta aw min kulli arba'in aw tajma'ahunna bitaslimatin wahidatin. Setelah engkau wudu niki sing tetap kontaknya di malam hari nggih, qiyamul lail. Ketika engkau sudah bangun tidur mau melakukan qiyamul lail, mau melakukan tahajud. Setelah bangun tidur siwakan, bar siwakan terus wudu sing sampurna bar ngoten salat 2 rakaat sing nang kono rakaate dientengne maknane pripun? Kewajibane tok dilakoni. Khafifata ini niku salat enteng. Salat enteng niku napa? Salat sing di situ disifati perkara-perkara pokok sing amprih sae salat. Bareng ngoten pripun? Aja didawak-dawakne rukuke, sujude utawa aja terlalu didawakne, pokok sudah diarani tumakninah wis 2 rakaat. Setelah itu salatlah lagi 8 rakaat yang engkau panjangkan di dalam sholat itu. Maksudnya dipanjang nih pripun? Ya dijangkepi syarat rukune. Lek rukun syarat rukun jelas, dijangkepi kesunahan-kesunahane. Kalau wingi kula maca napa nggih? Napa niki nggih? Lek sholat dhewe kula kok supaya wonten bidayah. Lek sholat dhewe kula panjenengan sedaya disunahne ketika rukuk maca tasbih ping 20.
lek sujud disunahne maca tasbih, subhan, tasbih rukuk, tasbih sujud lho nggih maksudnya. Yang sudah masyhur niku sing sudah masyruhiyah niku disunahne maca ping 10 lek salat dhewe. Lek dadi imam maca. Lek dadi imam ping 3 ae. Oh, maksudnya dadi imam salat mboten dadi mbah imam. Engko pas diomongne ngono mbah imam lek maca aku duwe kesunahan dhewe. Jadi ngoten. Kemudian itu pun 8 rakaat itu terserah engkau amalkan dengan tiap 2 rakaat salam, tiap 2 rakaat salam atau 4 rakaat salam sekali. Berarti niki 4 rakaat disambung langsung. Ning mboten pareng diwehi tahiyatul awal. Mboten pareng diparingi tahiyat awal. Mboten enten tasyahud awal. Mergo salat sunat niki. Kan masih salat witir niku kan sanes tasyahud awal. Ya pangkat tasyahud akhir niku. Loro terus siji niku. Utawa wolu iki lumpuhna dadi sak salaman oleh. Niki pareng didhawuhaken. Niki kula bayangne, kula panjenengan sedaya niku salat subuh rakaate iso 3 kadang. Mergo cek leor-leor ngene rakaat 3 iso 4 barang kok kadang-kadang aku mung kaya cek siji padahal wis loro. Mari ngono ketika rakaat loro bliur neh rada anu tapi ra sampe batal. Aku mau oleh piro pangkat siji neh. Mari ngono tengah-tengah liut neh. Piro ya iki mau? Pangkat siji neh baru tapi suwimen iki mau masalah ujuban. Akhirnya wis salah. Dadi iso sujud sahwi iki ya donga kunut. Salat subuh iso donga kunut sak sujude sahwi niku ya iso. Donga kunute diwaca tapi sujud sahwi mergo apa rakaate dobel. Iki salatku iki mau bar ngono cek mikir ngene. Cek pedene salatku subuh mencet salat paling akeh ganjarane. Mergo apa? Aku salat 5 rakaat rasa ada 4 rakaat. Kunut tak gawe sujud sahwi ya cek tak gawe. Apa enek salat subuh sing sujud sahwi karo kunut bareng. Padahal sujud sahwi ini mergo lali rakaat, ora mergo ninggal kunut. Ngono ya cek pede ae. Wah, salat subuh ngene iki lho sing jan karo pangeran fadilahe gedhe dhewe. Diparingi fadilah sing gedhe dhewe. Gare kalkulatore among. Lagi. Gare kalkulatore among niku lho. Padha karo wong kalkulatore amah niku wong-wong sing ketika niku lho ora nyang sawir alasane ibadah liyane. Lha niki kalkulatore niki amah berarti. Ora ngerti wajib karo sunnah. Ngoten. Lah, wajib mawon enten wajib lain karo wajib kifayah. Pun. Dadi salat 8 rakaat salaman niku enek dalile fa kullu dzalika qad warada. 2 rakaat 1 salaman, 4 rakaat 1 salaman, 8 rakaat 1 salaman. Itu semua ada dalilnya yang memang benar-benar di sini sudah pernah sudah pernah didhawuhne kalih Rasulullah. Summa in ra'aita annahu baqiyan indaka nasyatun fatanaffal ma badalaka. Kemudian jika memang engkau melihat pada dirimu masih ada semangat untuk beribadah, maka buatlah kesunahan-kesunahan yang lain. Manane pripun lek semangat salat sunat mutlak tambahi. Sholli Allahu Akbar. Pirang rakaat ya 2 rakaat ae. Utawa gawean kesunahan liyane contone apa? Maca Quran ae. Kesel salat. Maca Quran. Nah, baru setelah niku ketika sudah mulai wis kesel. Summa sholli salasa rakaatin biniyatil witri. Baru setelah itu buatlah akhir dari ibadah malammu itu salat witir 3 rakaat.
Sholat witir 3 rakaat itu bisa engkau lakukan dengan 1 kali salaman atau 2 kali salam. 1 kali salam atau 2 kali salam. Sampun kita pelajari di depan dulu bab sholat witir. Wa taqra'u fil ula sabbihisma rabbikal a'la wa fis tsaniyah qul ya ayyuhal kafirun. Bacalah di rakaat awal surat Sabbihis. Kemudian di rakaat kedua qul ya ayyuhal kafirun. Lah mboten apal pripun? Berarti ya buka Quran. Ora usah buka HP, lek buka HP iku iso-iso WA-an niku. Masih buka HP niku ya oleh. Jadi buka HP niate maca Quran nang tengah salat. Bareng ngono lho kok nek klonting maca SMS ae. Maca WA ae. Ruwet iki dadine. Ya minimal buka HP ya di mode pesawat lah. Ojo megur disilen tok baru ret. Halo, lali lek salat. Ruwet niki ya. Dan di rakaat yang ketiga membaca 3 surat yaitu Ikhlas dan Mu'awwidzatain, Qul huwallahu, Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq. Selanjutnya wala tahsib annal witra alladzi huwa 11 wala tahsib annal witra alladzi huwa 11. Dan jangan engkau mengatakan bahwa witir itu hanya 11 rakaat itu saja. Wa hadhir rakaatun mazkura fi hadzal siyaq syai'un akhar. Dan jangan pula engkau mengatakan bahwasanya rakaat-rakaat yang sudah aku sebutkan tadi adalah yang saya sebutkan dengan kalimat-kalimat yang urut tadi adalah perkara-perkara yang lain selain dari apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Sing tak tulis mau enak dalile kabeh. Maksudnya dawuh Habib Abdullah. Jangan engkau sangka bahwa yang aku tulis dengan urut-urutan tadi itu adalah perkara-perkara yang selain yang sering dilakukan oleh Rasulullah. Jangan. Kalla innahu lam yurwa an qiyami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghairu ma qasasnahu alaika. Ojo ngono, ojo nyono ngono. Sesungguhnya yang aku riwayatkan tadi adalah semua berdasarkan sholat-sholatnya Rasulullah yang pernah dilakukan selama hidupnya. Fa'lam dzalika wallahu samiun alim. Ketahuilah wahai murid-muridku atau saudara-saudaraku, sesungguhnya Allah itu adalah zat yang maha mengetahui dan maha mendengar. Faslun wa yanbaghi ayyakuna laka wirdun min tilawatil kitabil aziz wallahu a'lam. Al-Fatihah.